bareng Vo Rista, juga kerjasama dari AVS Multivision dan juga Mr. Kurais Lighting. Ayo Gedeng Sari kembali bergoyang. Ulur goyang. Kowe bi monggo. Spesial buat Tante Yuni juga ya, orang gelem nyedak lo. Dari bapak-bapak Linmas Gedeng Sari. Suara angin, angin sing ngerindu ati. Ngelengake sliramu sing tak tresnani. Toke alo neng pipi suara waru senatian mo ngono ngimpi kalem mo kalem neng cacaku gambar nono rasa kangen atiku ngalem mo ngalem mo neng aku Marji digoyang Pak.
boleh jani-jani.